Tidak ada anak yang sukses tanpa orang tua. Siji, doakan kebaikan. Nomor dua, hindari kata-kata kasar. Jangan sampai kita melukai anak kita dengan kata-kata yang kurang pas. Diarani goblok, diarani lengop dan sebagainya. Goblok sia, musale, umpama. Dan sebagainya. Goblok, lengop, jangan. Saya hidup 22 tahun, belum pernah ibu saya, ibu kulo, ngandut kulo, ngomong tangkuping gula, kata-kata kasar, goblok, ngawur, lengop, tidak pernah. Makanya ketika ada orang mengatakan kepada saya dengar kata-kata goblok, ngawur, napa? Lengop, sebagainya. Kulo mandan nolak hati kulo, karena ibu kulo sing ngelahirkan kulo, berata ngomong kasar kali kulo, oe sapa wani ngomong kasar karonyong, ibu kulo sing babarakan gula, ramane kulo sing banting tulang, jahit siang malam, nguripi gula, nang pondok, mondok ramane gula, siang malam jahit ramane gula berjuang. Cacat, babak kulo kan sambarane, cacat, jahit, demi apa? Anaknya mulia, demi apa? Mondok tuntas, demi apa? Demi hebat anak-anaknya. Tidak ada anak yang sukses mulia tanpa priyatine wong tua. Alan wasalan bin nabi, alan wasalan bin nabi, alan wasalan bin nabi, alan wasalan bin nabi. Bapak ibu hadirin yang kami hormati, inilah saat yang paling kita nantikan bersama, detik yang dinanti dan waktu yang ditunggu. Kini saatnya kita simak bersama, kita maknai bersama, dan kita implementasikan bersama dalam kehidupan kita. Mari kita saksikan bersama dan kita simak bersama mau'izhatul hasanah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Ustadz Uli Nuha dari Maos Cilacap. Selamat menyaksikan. طلع البدر علينا من سنيات الوداع وجب شكر علينا ما دعا لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghurim hajjalin al-tahirin gammin fi antin walilatin ghalabat fi atan kasaratan bi'innillah wallahum asabirin subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا أما بعد Hadratal muhtaramun wal mukarramun para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya. Para ajengan, para guru-guru kita, masyayikh kita, murabbi kita, syaikhina wa murabbina wa ruhina arsanipun romo kiai Sotirin selaku ketua DKM Miftahul Huda. Yang saya ta'zimi, yang saya hormati, guru kula ngarsanipun Simbah Kiai Haji Muhsin. Ngarsanipun Simbah Kiai Haji Lantif. Ngarsanipun Romo Kiai Ahmad Anwar. Ngarsanipun Romo Kiai Misbah. Lan seluruh para alim, para kiai kepareng hadir, kepareng somorawuh. Yang saya ta'zimi keluarga besar pemerintahan desa Waringin Sari. Yang terhormat Ibu Kepala Desa Ibu Kuswanti. Yang saya hormati seluruh jajaran pemerintah desa Pak Carik, Pak RW, RT Gadus, Kaur seluruhnya yang saya hormati. Tidak lupa anggota Dewan kita Pak Hendri. Yang terhormat Pak Hendri dari fraksi Hanura. Yang saya hormati Bapak-bapak BPD Waringin Sari seluruhnya serta Pak Asifuddin lan seluruh para panitia ingkang tansah kula hormati, adik-adik kita yang sudah dikhatam, yang sudah khatam Quran, moga-moga jadi anak yang saleh, anak yang salihah, anak yang alim, alimah ilmu manfaat maslahah Allahumma. Lan para rawuh bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, nahdiin, nahdiat, rahimakumullah. Monggo kula derekaken menungkung pucing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan yaumil qiyamah kelak, amin Allahumma ya rabbal. Alhamdulillah malih bapak ibu, saya pribadi bisa berjumpa dengan guru-guru kula wonten Waringin Sari, dengan bulurah sekalian, dengan masyarakat Waringin Sari sekitarnya. Karena yang terjadi pada malam hari ini, kulo pribadi orang nyana, orang liga, orang duga babar belas. Orang nyana babar belas. Yang terjadi pada malam hari ini jelas atas kehendak rahmate Gusti. Saya manusia, kita manusia bisane mung berusaha turun donga. Perkara takdir tanda tangan kulo, perkara asese orane kersane Gusti. Cara bahasa Mesir romyatan min ghairi romin. Awak kula bisa sowan Waringin Sari, bisa sowan teng Waringin Sari kabeh atas rahmate Gusti Allah. Pak panitia termasuk saya semuanya hanya bisa berusaha, hanya bisa berikhtiar, hanya bisa melaksanakan perkara iya orane, perkara dati orane, perkara tentang kehendak derek lawan Gusti Allahumma. Napa mali niki luar biasa. Yang pertama acaranya pengetan wiyos sendalem kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Nomor dua lare-lare khatam kur Allahumma. Yang pertama kalau berbicara maulid dan lahirnya Nabi, masyarakat Waringin Sari kulo yakin paham betul jeng Nabi lahir dina tanggal le tanggal, bulan le bulan, iya Rabiul awal. Orang bulan Agustus ya, ya bulan Rabiul awal. Kalau dinane Senin, KP percaya. Yang masyhur Senin. Kenapa?
Kanjeng Nabi ketika pagi hari sahabat datang membawa makanan, minuman. Ana akua, analah segar, kelapa hijau, kopi ini urung gawe. Iya. Itu Kanjeng Nabi dibawakan makanan oleh sahabat. Dinane Senin. Mangga ya Rasul, makan. Mangga ya Rasul, sarapan. Apa kata Rasulullah? Saya hari ini berpuasa ndelalah dinane dina Senin. Sahabat bertanya-tanya, "Lu, ya Rasul, kenapa jenengan berpuasa? Bukankah sekarang itu bukan Ramadan?" Memang siki dudu Ramadan. Tapi kenapa dina ge Senin aku berpuasa? Jawab Rasulullah, "Inni wulidtu fihi." Hari ini aku dilahirkan. Dadi nek jenengan bola-bali takon apa dalile puasa weton? Kiye jawabe. Jeneng Nabi di hari lahirnya hari Senin, jeneng Nabi melaksanakan puasa. Cara wong Jawa berarti puasa weton. Karena hari itu lahir kita, kita prihatin antara urip karo mati, mulane prihatin nyun selamat karo Gusti Allah. Puasa lantaran prihatin. Senin, jelasnya jelas Senin. Perkara tanggal ada perbedaan pendapat. Ana sing ngendika tanggal sanga. Iya. Yang masyhur tanggal 12. Yang masyhur, ulama-ulama termasyhur mengatakan tanggal 12. Kenapa tanggal 12 dan wong Jawa ternyata urung marem? Urung marem nek dina tok urung kecekel pasarane. Kadang kalau wong Jawa nek ngomong dina urung marem nek urung kecekel pasaran nek dina ana pitu pasaran ana lima dinane pitu Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, pitu pasaran ana lima mulai kang apa? Kliwon rin, kliwon manis paing pon wage, kliwon manis paing pon wage. Mulane kalau wingi ada anak tanya sama saya, "Mas Ulin, iya. Saya diwarisi tanah untuk berjuang untuk pertanian." "Ya, arep ditanduri apa?" "Jeruk baik." "Jeruk ya." "Saya meminta amalan dari Mas Ulin." "Amalan apa?" "Men jeruke kula legi kabeh, gampang. Boli panen nang setu kliwon, ngesuke manis." Ora mawi apa-apa. "Oh, kene panene setu kliwon, minggune manis." Iya, nek setu nek kliwon minggune perkara kecut kudu urusanku. Sing penting minggune manis. Lah niku matur nyong urung marem nek dinane urung ana pasarane. Terus maksude dinane apa Kanjeng Nabi lahir Senin. Senene Senin apa? Nah, nek jenengan ngaji ilmu falak mungkin jenengan ngerti Kanjeng Nabi wiyose dinane Senin pasarane kliwon. Kenapa kliwon Mas Ulin? Jenengan perhatikan angka rolas itu bukan angka yang sembarangan. Angka mantep niku rolas. Lahirnya Rabi tanggal 12. Dina anak rolas. Pitu karo lima sih. Dina karo pasaran itu rolas. Senin kliwon. Senin jeme pira Mas? Papat. Adma sinepat salu rebo pitu kemis bolu jumat enam satu sanga. Adma sinepat salu kebo pitu misah bolu nini jumat enam lunggu nang tunga. Adma sine pat salu Ahad lima Senin papat Selasa telu kebo pitu misah bolu rebo pitu kemise bolu nini jemanem lungguh nang tunga. Ibune kelingan ini jemane tok jemanem satune sanga. Senin kecekel papat kliwon pira bolu kliwon bolu kliwon bolu manis lima paing sanga pon pitu wage papat. Niku jam sing paling drep Selasa wage ki paling drep. Paling dhuwur setu paing. Setu paing wonge mandan atos. Setu paing kuwi jodone setu manis. Soale nek setu manis wonge gampang dilara-lara. Ya. Wonge nriman banget. Mulane wong sing galak ya jodone karo wong sing nriman. Galak temu galak bubar. Dela bae pegatan. Iya. Ini kendaraane apa sih? Gutul ngono ge, ngaji ini gutul ngono. Kembali ke pengajian. Pratop.
Nyongur marmas nih gunung kecekel pasaran nih, oke. Apa pasaran nih? Kliwon. Kenapa jeneng yakin kliwon? Di total papat karo wolu pira rolas. Setahun ana pirang bulan? Baik Masehi, baik Hijriah maupun tahun Jawa, setahun ana rolas bulan. Dan angka rolas bukan angka yang bain-bain, angka sing mantep. Setahun rolas bulan. Pacaran karo dina di total rolas. Petone papat karo wolu rolas. Awake menungsa bolongane ana rolas. Sing terkenal mung sanga, wiworo nowo, wiworo arane lawang, nowo arane sembilan. Bolongan awake menungsa terkenale mung sanga. Tapi ning jenengan ngaji karo kaki ulin ketemune rolas. Urang ngandel buktekno. Pitu nang sirah, mripat loro. Metune apa? Metu sekang mripat luh lan ketepe. Metu sekang kuping banyulan kupoke. Metu sekang irung sing garing jenenge. Sing telas niku iku kabeh dadi banyune. Bolongane pitu nang sira, mripat loro, kuping loro, irung loro, ciro lupat mak nem nem lambe setunggal pitu. Nang sira bolongane ana pitung lawang. Pitu karo rolas kurang lima masulin. Ya lima berarti kurang lima. Ya loro nang pertelon waringin sari ngarep mburi. Metune ana sing suci, ana sing kotor, ana sing najis. Bolongan ngarem buri, sing buri metune gedrang goreng. Kadang kala amoh. Sing arep wong lanang metu banyu telu, wong wadon metu banyu sanga. Bolongan ngarep. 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 Wong lanang metu banyu telu apa be Mas? Air seni loro, air mani telu, air mati seni mani mati. Wong lanang metu telu. Wong wadon metune sangat jadulah boros banget. Wong wadon metune sangat banyune apa bae bu? Apa laporan Rika? Ora duwe ora apal. Siji metu banyu seni, loro metu banyu mani, telu metu banyu mati, seni mani mati, papat istihato, lima head, enam nifas, tina tulu hobel, juruhul abdoha, terakhir metu bayi nyung bujang beapal. Metune sanga, sirah bolongane pitu, loro ngisor nang pertelon. Berarti kurang pira, pitu karo loro sanga kurang telu masulin. Jaren sampean ngomongnya rolas, iya ana rolas. Berarti pitu karo loro sanga kurang telu. Nah kita cari yang tiga ini, kemana guys? Singkang pertelon ngisor kui mau diunggahnya setitik, kui ana bolongan siji. Sing gemien nek kui ora bolong bayu mati nang jero weteng. Apa yang dimakan ibu ngalir dadi saripati makanan langsung campur maring anak, langsung diantarkan maring bocah nang jero wetengan plasenta. Ketika bayi ini lahir nang nini dukun diketok. Kue mau ne bolong orang dadi bayi ora gede-gede karena tidak ada asupan makanan. Mien bolong gue. Dalan gue mau ne bolong di dadek na ketok karo bu bidan karo nini dukun mbak. Bayi berarti pira sanga karo siji 10 kurang loro masulin. Oke sing loro diunggah namani usah disebut mereke. Sing loro diunggah namani kue nek orang nana bolongan kue nyong ora gede-gede kaya disebut maning. Aduh nyong ya pusing ya. Kue nek ora bolong, ini bocah-bocah orang gede-gede. Ung bayi lahir masa langsung panik jengkol. Ngodar. Ya aturane bayi lahir, banyu susu. Pira suene api ke sempurna nih bayi disusoni. Haula ini, kamila ini. Rong tahun api ke. Mengkawis bocah semandan ora patian nyusu. Genti apa gedang. Genti maning apa? Roti, segi banyu bubur roti.
mantan gede maning bayi ne bubur nasega. Mantan gede segane mantan kasar. Wis gede jengkol jejelna. Aturan. Bayi nyusu, banyu susu mau sing duwe wong bat ton. Berarti bolongane menung sa ana rolas dua. Dan angka 12 itu angka yang luar biasa. Dan Bapak Ibu Waringin Sari memperingati milad itu hanya 3 piyayi yang diperingati. 1 tanggal 12 Rabiul Awal. 2 tanggal 12 Desember. 3 tanggal 12 April. Masyarakat Waringin Sari memperingati lahir seseorang itu 3 acara. 3 piyayi yang diperingati bikin acara lainnya hall. Meninggalnya kiai iki, wafate iki, acaranya hall. Khol Mbah Hasyim Asy'ari, khol Mbah Gus Dur, khol ini, khol Pangeran Diponegoro dan sebagainya. Tapi yang diperingati hal lahirnya, miladnya, maulidnya ada 3 orang piyayi. 1 12 Rabiul. Sapa Bu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nomor 2 jenengan teliki tanggalan. Ana tanggal 12 Desember tanggalnya tanggal abang. Tulisannya apa? Natal. Nomor 3 tanggal 21 April, nek ulin 27 April. 21 April sosok perempuan pejuang emansipasi wanita. Sopo? Raden Ajeng Kartini. Ini bukan Ibu Harum lo ya. Ini ki 21 April Raden Ajeng Kartini. Alhamdulillah ulane niki luar biasa keluarga besar Miftahul Huda ngentenakan acara wiyosan dalam Kanjeng Rasul dalam rangka mempererat ukhuwah Islamiyah menambah cinta mahabbah kita kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Nomor 2 khatam Quran lari-lari kita caranya khatmil Quran nang alam dunya. Orang nana sing dijamin langsung oleh Allah. Menungsa urip mesti kalane mati. Menungsa sehat mesti kalane mriyang. Gunung anteng kaya ngapa? Jegrek anteng kaya ngapa? Gunung suatu saat watuk gedene njeblug. Lemah keton anteng ditek-tek masyarakat Waringin Sari. Ketone lemah anteng suatu saat mbledak. Lintang ketone anteng ambrol. Banyu segara ketone indah, Pangandaran di Sawang indah. Suatu saat kaya gemin terjadi tsunami melunda, itu pasti mbuh kapan waktune. Karena nang alam dunya orang nana sing dijamin langsung karo Allah, termasuk rezeki. Perkara tekane rezeki saben menungsa jamin rezekine ditekakna iya menungsa. Allah ora salah alamat. Tapi nuhun sewu yang namanya rezeki kan ana pale, ana grafike. Rata-rata rezeki teka gede umur 8 tahun. Ndep maning mengkomandan kurang rezekine 8 tahun maning. Mulane pentinge bojo. Pentinge ya, pentinge apa? Pentinge bojo adalah nggo imbang-imbang. Menungsa jelas duwe rezeki jelas. Nek ana wong ngomong, "Lah priwe rezekine ya?" Lho, kadang kala Bu, kita itu selalu ngenyek karo Allah, walaupun ora langsung ngomong, "Gusti Allah iki melarat." Ndak, kadang kala kita ngomong dengan seenaknya, dengan sendirinya, "Ngesuk nyong mangan apa?" Kata-kata itu, lho, ngapunten kuwi pada pengeceng ngenyek karo Allah. Dianggap Allah kuwi melarat, ora bisa nguripi masyarakat Waringin, ora bisa nguripi masyarakat Indo. Nyatane apa zaman Nabi Adam sampai hari ini kabeh wong dicatat rezekine dewek, ora menungsa tok. Ular gendong nang jero wit turi dibuka lemu. Padahal ular gendong jero turi ora kenang srengenge, ora kenang banyu udan, tapi dibuka ular gendong nang jero wit turi nyatane lemu, lemu ulin kelayapan gering bae. Ya Allah marah. Tapi mesti dijamin rezekine karo Allah. Iya menungsa kabeh ora menungsa, kewan apapun makhluk jamin karo Gusti Allah, jelas dibagi jatahe karo Gusti Allah. Tapi kudu ngerti pal rezeki menungsa 8 tahun. Mbak kerja duite akeh 8 tahun. Mengko mbleret maning 8 tahun. Munggah maning bolong tahun maning mudun maning bolong tahun maning fungsine bojo adalah nggon jagani.
Jagani apa? 8 tahun biasane wong lanang rezekine mudun sing munggah sing wadon. Malah guyu. Sing munggah sing wadon malah guyu, pikirane healing kemana-mana traveling pola. Mulane wong lanang wadonnya diuji-uji perkara rezeki, wong lanang diuji ketika duite akeh. Wong wadon diuji ketika ora duwe duit. Wong lanang ujiane gede ketika duite lagi akeh. Dengan gagahnya apa-apa kepenak dibayar, apa-apa pengen dituku, wong lanang, wong bojo ben dituku. Wong lanang diuji ketika duite akeh, wong wadon diuji ketika ora ana duit. Mulane barokah jagani seperti ini, barokah pentinge bojo kanggo jaga rezeki juga. Wong lanang rezekine akeh ketika wis duwe anak nanti dulu, bisa jadi itu bukan rezeki jenengan pak, tapi rezekine bojo, rezekine teka kang anak. Anak. Mulane nopo? Wong wadon, wong istri rezekine munggah, biasane sing lanang rezekine don. Suami rezekine munggah, biasane sing wadon rezekine don. Ya ini pentingnya garwo untuk menyeimbang dalam rezeki di dalam rumah tangga. 8 tahun bu grafik rezeki menungsa bolung tahun landep, bolung tahun mandan. Orang buatan orang rezeki orang tapi mandan endep, mandan slow, mandan lambat. Enggak bolung tahun maning, unggah maning. Ketika rezeki ini lagi akeh, modal saya bisa dadi 1 miliar. Tapi ini lagi don, aja ngapa-ngapa. Tegese apa maksudnya? Rusak kakean apa nggih? Kejangka sing durun mboten biasa saja. Biasa, Pak. Baik. Biasa saja kerja ya kerja biasa dilakukan. Ora usah ngangsa. Pengen duwe kredit. Perkara engko urusane keri dan coba kenya. Ndak seperti itu. Rezeki menungsa ana takerane. Lah niki. Rezeki pun perkara rezeki jamin karo Allah, tapi tekane ora ana sing jamin. Mulane sing jamin siapa? Ya awake dhewek, dhewek. Gunung ora dijamin, laut ora dijamin, serengenge ora dijamin, awak menungsa ora dijamin, ulin anak alane meriang. Nek kita masih dikasih meriang, alhamdulillah berarti kita masih wujud menungsa. Apa anak wong ora isa meriang? Ada. Ana wong ora isa meriang, anak sapa yo? Fir'aun. Fir'aun selama hidupnya teng kitab Al-Jami' li Ahkamil Quran lil Imam Qurtubi disebutkan yang namanya Fir'aun selama hidupnya aja maning darah tinggi, aja maning asam urat, aja maning kanker, wah sing sepele, meriang, mumet, masuk angin, sirai cekot-cekot, sirai pating krengeb. Ora tahu. Dadi yang namanya Fir'aun ora tahu tuku bodrek. Fir'aun. Dadi nek jenengan duwe tangga kok selama hidupnya ora tahu meriang, ora tahu masuk angin, ora tahu sirahe ngelu, ora tahu panas dalam, ora tahu panas dingin, bisa jadi putune. Iya. Fir'aun. Meriang alhamdulillah rogol dosane. Tilik wong meriang sunai kanjeng. Seperti itu barokah meriang. Lu coba masyaallah. Tidak ada yang dijamin Allah langsung. Yang dijamin Allah dek cuma satu. Apa masulin? Quran. Inna nahnu nazzala dzikra wa inna lahu lahafidzun. Ingsun sing ngudunaken Quran, ingsun uga sing jaga ngreksa kelawan Quran. Rumusnya adalah kalau bapak ibu masyarakat Waringin Sari kepengen dijaga karo Allah, cekelan barang sing dijaga langsung karo Allah ben ketularan dijaga. Apa? Wujude Al-Qur'an. Nganti gunung gedene kaya kae arem jeblok ora sida gara-gara apa? Qur'an. Lau anzalna hadzal Qur'an 'ala jabalin la ra'aitahu khasi'an mutasaddi'an min khasyatillah. Gunung gedene kaya kae diwacana Quran oleh Syekh Jumadil Kubro. Jumadil Kubro datang ke tanah Jawa. Nandur Islam, tapi esi angker tanah Jawa, diundang ulama dari Persia namanya Sayyid Syamsuddin Al-Baqir Al-Farsi, terkenal Syekh Subakir, manggone nang Gunung Tidar. Nang apa Gunung Tidar jenenge Gunung Tidar? Mergane min Gunung Tidar kuwi alas paling angker. Diarani Gunung Tidar mlebu ngono nek ora mati ya mudar. Mulane diarani Gunung Tidar. Ngurusi ahli perkara. Wong Jawa min kuwi sekti, Bu. Bisa mateni tanpa nyentuh namanya santret.
bisa nyolong tanpa maring umae jenenge ngepet, bisa nyenengi wong wadon sing wadon bisa dengan sendirinya I love you, namanya pelet. Darane apa sih? Iya, telung perkara ki menungsa sing wong Jawa, luar Jawa ora bisa. Ki wong Jawa gudang-gudange ilmu telung perkara ki, ngepet, santet, pelet. Mulane dipanggil ulama ahli perkara niki nggo numbal tanah Jawa, Syekh Jumadil Kubro ngundang namanya Syekh Subakir ngurusi Gunung Tidar punjere tanah Jawa. Lah, akhire Syekh Jumadil Kubro bagi-bagi tugas, kok ngurusi tanah, aku ngurusi gunung. Sebabe gununge jeblok otomatis masyarakate ketar-ketir, ora kok bersolat, ora kok berngaji, apa maning muludan. Wong nyatane gununge bencanane lagi anget, otomatis ora kepikiran ngaji. Kaya wong banjir, banjir gedhe ora kok berngaji. Banjir gedhe kopere yang ngurusi awake dhewek. Dewek mikiri awake dewek, dewek njengti nyong selamat, anakku selamat, sekeluarga selamat. Kalau ada bencana, otomatis ora kok bermuludan, ora kok berngaji, ora kok bersolat. Mulane iki anger kaya iki ora dadi gunung jeblok, ora dadi. Mulane aku kudu jaga ni gunung. Gunung ternyata di dalam Quran, wedine karo Quran. Tadi dikatakan, "Lau anzalna hadzal Quran ala jabalin la ra'aitahu khasi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Gunung gedene kaya kaya wedine mung karo Quran. Mbah Marijan ketika merapi hurik, Mbah Marijan ketika merapi mulai hurik, Mbah Marijan ambil kendang membaca donga cara Jawa jenenge kidung, arane kidung kacer. Kenapa darane kidung kacer Mas Ulin? Ternyata cempule ketur jebule. Kidung kacer jebule adalah terjemahan dari lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin, itu di dalam surah Al-Hasyr. Wong Jawa kadung duwe hanacaraka ngucap Al-Hasyr, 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 ilate duwe ne hanacaraka kon ngucap Al-Hasyr, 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 metune kacer. Mulane bapak-bapak ning jenengan nyalon lurah, nyalon kepala desa, lagi anget-anget percalonan lurah, kok jenengan diparingi manukat cercara gula rosa ditampak. Sebab gunung jeblok kenang kacer be gagal apa meneng dadi lurah. Lah ya gunung jeblok kenang kacer be gagal dadi jeblok apa meneng mung trima lurak akeh burung yang timbang orang nih. Kenapa kacer pengapesan nih kegagalan dadi coba niki ilmu sepele tapi kudu ngerteni nek ora ya bahaya. Wong hari ini semuanya pada warna-warna, orang ngerti perkara kebatinan luput. Luput wong Jawa. Akhirnya ya wis jagani Quran. Maka hasilnya adalah masyarakat Waringin Sari, kalau anak-anak kita hari ini kita ceklan karo Quran dadi wong mulia. Wong nganti perkara rezeki tambane karo Quran. Meriang tambane karo Quran. Apapun itu, banyak masalah tambane Quran. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tambane karo Quran. Akeh masalahmu Allah jamin kowe mesti bisa. Kowe mesti bisa. Ana siapa? Ana Gusti Allah. Sementing sabar karo salat dilakoni Allahumma. Mbah Yai mulane paham, ana preman. Mbah Yai, apa Mas? Nyong preman? Iya. Atau nyong gambar naga? Iya. Nyong gelutan menangan? Iya. Tawur orang tuh kalah? Iya. Tapi kula kepengen Kyai sanguni harus jenengan. Nyewon apa Mas? Ben kula niki tambah hebat. Mbah Yai masuk deng seayat diparingi. Pengen digdaya Mas? Pengen. Ben kowe digdaya satu ayat diamalna. Asli nemen preman dijaga karo Allah lantaran anak Quran nih orang ketang seayat. Masuknya ijazah diamalna ya Mas. Napa Mbah Yai? Wa idza batastum batastum jabarin. Diparingi raketang saya nggonjagani atine preman tersebut. Men preman dijaga karo Gusti ben ana ora ketang seayat Quran kalame Gusti. Ana wong lanang lagi jatuh cinta, fall in love. Tai kucing rasa coklat. Wong lanang nek lagi jatuh cinta ke brewesi, lenjeh.
ngomong mareng sing wadon dek, apa mas? Nyong berjuang demi kamu, apa izak? Gunung akan kudaki, lautan akan kuseberangi, tapi masjid kau lewati. Apa? Dah, lagi jatuh cinta. Mbak Yai, apa mas? Kulo lagi jatuh cinta karo A. Wong ngendi? Ya wong kanak. Iya. Terus kepriwe? Ya kulo kepengin kesempatan karo si A, karo si Doi. Iya. Pripun Mbak Yai? Ben bocah ora bingung pikire, wong nek bingung pripun sih apa-apa ora kepikiran halal haram. Pokoknya nyong kudu kenal si A, kudu kenal nang nyong apapun dilakoni ngantek macan nang wit gede sing diwaca sun matek aji aji ku jaran goyang tak goyang goyang. Kepepet pikire, akhirnya men gonjagani bocah tadinya diwaca men atimu dijaga karo Allah. Napa Mbah Yai diwaca innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'du alayya wa'tuni muslimin. Maknane men atine dijaga karo Allah diparingi ora ketang saayat. Ana wong lanang wis bojo mantan suwe. Padul karo kiai nek Mbah Yai kula niki mumet nang apa? Bojone kula cerewet tengung kula iki 74 desa. Cerewet banget. Lah terus piye nak? Lah kula nyuwun tambane kiai ben kula niki pikirane tenang, ora ketungkul ngurusi bojo cerewet. Diparingi seayat. Bojomu nek lagi ngomel ki diwaca. Napa Mbah Yai? Summum bukmun umyun fahum la yarji. Ora ketang seayat dibaca. Nggo jaga atine menung, menungsa. Perkara rezeki kula gadah kitab namanya Fadhailul Quran. Nang kono ana cerita bujang bujang urung bojo bujang urung bojo lajang bujang tur gagah urung bojo umure bujang kuwi mau umure 47 tahun nek kula 22 tahun nek bujang mau pituk pira 47 tahun ditakoni karo Kanjeng Nabi mas le nggih Kanjeng Nabi wis bojo apa urung dereng kenang apa urung bojo umurmu wis pira 47 tahun jeng Nabi lulu 47 tahun urung bojo dereng kenang apa nah takon kenang apa ngapunten jeng Nabi saya bisa belum menikah ada alasannya apa alasannya apa kowe ora payu mboten jeng Nabi apa alesane kula niki ngempani awake kula bekangelan apa meneng kon ngempani anake wong berarti wong ki meragukan rezekine Gusti kula wedi jeng Nabi mbok kula niki ora isa ngempani bojone kula apa meneng mengko kula duwe anak-anak apa kula wani ngembani anak-anake kula apa kula dadi wong lanang bisa jamin rezekine anak-anak kula wedi perkara rezeki. Jeng Nabi dawuh, "Oh ya. Kowe tak tidoki carane sugih gelem purun Jeng Nabi. Temenan nggih. Niki ijazah langsung dari Kanjeng Nabi perkara rezeki. Terutama wahai para jombloan-jombloan, rongokna. Termasuk kula. Rongakna nggih Jeng Nabi. Kowe bingung perkara bojo bar bojo kepriwe aja bingung. Kowe ngamalaken kiye perkara rezeki teka dek-dewek. Niki jajal langsung dari Kanjeng Nabi. Napa Jeng Nabi? Kowe bingung perkara ngempani bojo. Oh. Mbok kowe ngempani bojo papat sekalian ora bakal kangelan. Nek kowe ngamalaken iki napa Jeng Nabi? Siji. Kowe duwe bojo siji, kowe apal surah Ikhlas. Insyaallah apal. Al-Ikhlas. Nggih, Jeng Nabi insyaallah alhamdulillah apal. Kowe ngamalaken surah Al-Ikhlas, mung trima ngempani bojo siji ora kabotan ngempani bojo siji, sing penting kowe ngamalaken surah Al-Ikhlas. Kowe duwe bojo loro umpama ngamalkan dua surat ini yang pertama Qulhu nomor dua Idza jaa nasrullahi wal ngamalkan dua surat ini ngembani bojo loro ora bakal kangelan
Nomor telu, kowe duwe bojo telu ngamalakan apa? Ida zulzilatil ardu zilzalaha. Ngamalakan tiga surat ini mung terima ngembani bojo telu ora bakal kangelan. Kowe duwe bojo papat mengamalkan kul ya ayyuhal. Kowe ngamalkan empat surat ini ngembani bojo papat ora bakal kangelan. Nah tenjang Nabi, iya. Cuma kita kudu ngerti carane. Aja mung ngamal-amalan tok tapi kudu ngerti carane. Caranya bagaimana Mas Ulin? Carane Mas-mas pengen ngerti, ini bujang-bujang kabeh yang pengen ngerti, monggo kula aturin jenengan tindak teng Cilacap terutama teng Maos. Karo nggawa gula kopi. Iya, engko tak critani carane sugih suwe tuntunane Kanjeng. Soalnya ilmu ini tuh ndak boleh dikabarkan di atas panggung, kudu face to face, kudu empat mata karo ngopi-ngopi karo udut-udut medang-medang kok karo cerita-cerita carane sugih ala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Tapi sing jelas wong nek cekelan karo Quran akeh muliane, wong nek berpegang sama Quran dadi wong mulia. Allahumma perkara meriang Quran tambane, perkara mumet Quran tambane, perkara utang pun Quran tambane. Quran tambane, utange akeh Quran tambane. Napa Mas Ulin, kula Pak diparingi jasa ngoten. Terutama niki terutama kelilit utang. Niki kan perkara utang kula jenengan mantep banget. Sejagat kitab pers dadine Quran. Quran pers maning dadine Yasin. Yasin untuk satu kali tujuan, satu kali hajat kita, satu hajat kita terserah jenengan. Apa? Ya Allah kula njaluk bojo misal. Ya Allah kula kepengin utange lunas misal. Ya Allah kula kepengin dadi wong mulia misal. Satu kali hajat membaca Yasin 41 kali Yasin untuk sekali hajat. Untuk satu kali keinginan, untuk satu kali dikhususkan, maksudnya dikhususkan. Men kudu 41 kali ya Yasin. Nek jenengan rekasa maca patang bulu ping patang bulu ci, carane sodakoan, tanggane kan kumpul, ibu-ibu kan kumpul, minimal ya wong rong bulu lah. Rong bulu berarti saben ibu maca Yasin ping pindro rong bulu kondur di sanguni, kondur diberkati, kondur diparingi daharan. Men seneng karo ibune terang-terangan, aja dumut-umut, nah terang-terangan bu jenengan kula aturi mriki dalam rangka maca Quran, nomor loro maca Yasin, kula niki ben utange nyong lunas. Terang-terangan, aja ora terang-terangan, kudu ngomong terang-terangan di depan, kudu jelas rembuge, wong manusa kan dicekeli rembugane. Geh kula kepengin utange kula lunas. Ya, baca 41 ya, Yasin. Yasin diperes maning dadine Al-Fatihah. Al-Fatihah nggo perkara lunas utang landep banget. Untuk satu kali tujuan terserah jenengan gondong gak landep. Diwaca ping pira Fatihah 313 kali untuk satu kali hajat kita. Ya Allah, kula nyuwun garwa sing salihah. Fatihah ping 313 kali. Ibu, ya Allah, kula pengen anak kula sing salihah. Fatihah dibaca 313 kali. 313. Itu angka yang bagaimana? Jeng Nabi pasukan kecil mengalahkan pasukan besar. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan bi'idznillah. Sesuatu yang kecil bisa ngeremuk pasukan besar. Kanjeng Nabi melawan kafir-kafir niku, Kanjeng Nabi pasukannya hanya 313, nyatane mampu ngalahkan sing ewon-ewonan. Nabi Dawud ngalahkan Raja Jalut, nyatane niku Kanjeng Nabi Dawud berapa? 313 prajurit. Ora akeh, tapi nyatane bisa menang nah ngelawan perang gede niku 313. Fatihah diperes maning dadine bismillahirrahmanirrahim. Bismillah donga sing paling landep. Bisetok nabrak umah-umah remuk. Bisetok nggih. Ya. Bisetok nabrak umah-umah remuk. Niki barokah bismillah. Bismillah diwaca berapa kali untuk satu kali hajat nek kudu disebab karo Allah maksa. Jaluk tapi maksa. Coba niki. Jaluk tapi
maksa. Fatihah dibaca untuk satu kali hasad keinginan kita, dibaca sebanyak berapa? Hono corokone Fatihah berapa? 786. 786 kali Fatihah untuk satu kali hajat. Satu kali hajat kita direwangi 41 kali Yasin. Nek ora berarti kira mau 313 Fatihah. Nek ora 786 napa bismillah. Allahumma ya rabbal niki barokae Al-Qur'an. Segala macam masalah solusine nang Qur'an. Bahkan neraka ora wani nyiksa menungsa nek atine ora ketang sekelumit ana wujude Al-Qur'an. Malaikat kaya ngapa menakutkan? Kaya makhluk. Neraka kaya ngapa menakutkan? Meneraka ya makhluk. Ora wani ngelandrat ati menungsa sing atine ana Qur'an kalame Gusti. Mulane jenengan bersyukur anak-anak kita diwaringin sari hibab. Mantep. Anak-anak kita ngerti syukur-syukur apal Quran. Allahumma ben atine masyarakat anak-anak terutama anak-anak diwaringin sari jelas anak-anak sing ahli Quran, anak-anak sing pinter Quran, anak-anak sing ngamalkan Quran diberkahi dipayungi karo Al-Qur'an. Amin. Allahumma ya rabbal. Monggo kita nderek sholawat kepada panitia untuk muter kotak sorban kita. Wong tadi saya dibeli oleh mas-mas panitia, tapi ngapunten mas ke saya dulu karena saya yang perintah. Bokene ndarani perintah-perintah tok. Intine. Beri ngapa duit apa ora iki? Enggak. Jadi mas, kita sholawatan. Ya. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Nggih. Pembangunan masjid Mithahul Huda Allahumma dadi agar ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding kau mengandung laki pula bali mengandung. Iya udah di dalam meteng deh kok. Jelas anak-anak sing soleh soleh. Allahumma ya mas, kayak kudu paham calon-calon suami besok nek bojomu meteng wedi kandani soalnya kubang kayak gini mas. Kadangkala nek ana wong barang gawe tanggane barang gawe utawa dulu rek hajatan nek sampein besok duwe bojo lagi hamil kerewang-rewang kena ngerewangi kena derek rewang-rewang saged ning tiweling aja nginep-nginepan. Jadi wong meteng ora kena nginep-nginepan nggone wong liya. Kudu nang omahe dhewek, turu nang omahe dhewek. Perkara rewang kena. Kue marai nek wong wadon lagi hamil kok seneng inep-inepan, lagi rewang kok nginep bermalam di rumah hajatan tersebut, kue marai bayine enom terus. Ya. Kudu ngerti ke ilmu sing kayak kudu ngerti maning. Kulo ngaji perkara Jawa ya isen ya Jawa. Wong mriyang kue pirang-pirang alesane. Ana alesan gak siji gara-gara omongnya dhewek. Wong kulo nate tangleti mas kulo nyuwun obat banyu nang apa sampean mriyang. Ya kulo ya matur mas mriyang melayu nek di gula ya karo dokter sampun maksudin tapi nyatane langkah berubah. Mriyang baik rindukan kasih sayang. Lah gue matur, kula niki mumet mriyang mazulin. Kula nyun banyune. Disuwun banyune tadi. Nah. Rasa sudon. Ibune langsung batin padune ngelak. Ora. Enten. Wong mriyang. Mas kula nyun banyune. Nang apa Mas mriyang? Bin semaring-maring dokter sampun mazulin.
suntik sampun, vitamin sampun, obat-obatan sampun. Nyatanya langkah perubahan. Gula kan wong Jawa, ikhtiar cara Jawa. Penyakit anak etungan nih. Penyakit anak etungan nih. Tekan nih. Nek syukur-syukur kelingan. Meriangnya kapan mulai kapan. Dinane jelas. Oke meriangnya. Nek orang ngerti. Dinane tekan nih. Dinale tekan nih dinane gue. Saya hitung. Dina karo pasaran tak total tak jumlah tak hitung. Jebule tiba nih nun saya bu ini perkara jamin urusannya Allah. Tapi kulo kan ikhtiar. Tiba nih tiba sabdo. Apa maknanya sabdo bu? Penyakit sing teka gara-gara omongnya dewek. Penyakit sing teka gara-gara omongnya dewek. Mari nek gara-gara omongnya dewek juga apa? Jaluk ngapura maring sapa sing tau dilarani lantaran omong sa omong. Ngati-hati nganti dosa sing ora kena dihapus, dosa sing paling angel di ngapura karo Allah gara-gara dosa omong. Apa kue watu gede dijaluki lantaran omong. Omong lho bu, perkara dosa mateni wong umpamane Gusti Allah jembar pangapurane. Perkara dosa nyolong pangeran jembar pangapurane. Dosa apapun jembar pangapurane Gusti Allah. Bisa jadi dosa kita sebesar kapal, tapi kudu yakin magfirahnya Allah, ampunane Allah luas-luas lautan. Tapi dosa siji kiye ajar parep di ngapura karo Allah. Apa dosa lantaran omong jaluk maring watu, jaluk maring pepatungan, jaluk maring apa gara-gara omong salah ucap neraka orang mentas-mentas gara-gara omong. Mbah nyuwun nomere jajal gara-gara apa omong. Dosa maling, dosa nyolong eh di ngapura, tapi dosa lesan salah ucap jaluk maring seliane Allah neraka ora rampung rampung. Salah nyebut-nyebut silane Gusti Allah ora rampung rampung. Mulane barokah zikir adalah min atine selalu eling karo Gusti Allah. Zikir itu dua perkara. Zikir sing manggon nang ati, lesane meneng tapi atine selalu zikir. Ini tingkatan paling dhuwur. Lah kula jenengan derajate cuma perkara ati urusane Allah, sing penting atine kebek karo zikir. Wonten cerita, wonten kiai. Kiai niki duwe kewan loro. Siji kewan kucing. Dadi nek jenengan ngertos kiai ngingu kucing jenengan aja heran. Karena kucing adalah sebagian dari napa? Kesenengane para ulama-ulama termasuk Abu Hurairah. Hurairah kan artine napa? Bapake ku kucing, karena pecintaku kucing. Dadi nek jenengan wonten kiai kok ngingu kucing, jenengan kudu ngertos wong niku kucing kesenengane ulama, wong nyatane kesenengane Kanjeng Nabi kucing. Nomor loro sing disenengi kiai manuk. Arane manuk perkutut. Sebabe Nabi Adam manggon nang alam dunya, kewan sing pertama gelem nyantri maring Nabi Adam manuk perkutut. Lho, dadi ngerti kan para kang ngaji? Oh, ternyata Nabi Adam mudun nang alam dunya kewan sing pertama dewek iman karo Nabi Adam manuk perkutut. Tapi ndelok kiai niki mboten diparingi perkutut, oleh santrine diparingi manuk beo. Diparingi manuk sing bisa nirukna niku lho omongan niku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngenten niku kan, nirukna omongan. Lan dilalang ngingun apa dibaringi manuk niku wonten santri saking Kalimantan maringi kiai niku, Mbah Yai kula tabaruk kula maringi beo. Yo nak matur nuwun yo nak nggih dingu oleh Mbah Yai. Alhamdulillah barokah beone melu kiai niku beone seneng tahlilan. Wong nyatane kiai ini ya dela-dela tahlilan. Dadi gelar acara tahlilan beone ya nirokna. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La beone melu-melu. Kiai meneng, santrine meneng, beone muni. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beone seneng tahlilan. Lilan wong sing duwe ya nu ahli ta lilan. Lah ya. Begitu beone nang kono sangkar kemudian anak kucing, kucinge kiai tadi. Ketika lagi tahlilan ternyata kucinge nglinteri manuk, manuke ditubruk. Breng. Barang ditubruk mati beone sedurung mati bene ngopo? Muni nek ora la ilaha illallah. Keok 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 keok. Beone ketika diterkam oleh kucing muni nek keok keok ora ora la ilaha illallah muni nek keok keok
Mbah Yai nyekel manuk karo nangis telung dina oleh nangisi manuk mati. Mbah Yai nangisi beo telung dina. Bunyai nganti gotak pak, pak untuk perkara manuk be ditangisi. Akhirnya bunyai ini matur karo bocah sing maringi nak, kaya ditambani kaya abahmu. Napa bunyai? Kaya ini ku abahmu jajal masa kadromono kaya mati be nangisi telung. Dinangan nanti lipur. Akhirnya santri niki matur karo kaya Mbah Yai, ya Allah, wong perkara beo mati. Kau telung denang gini pun nangis pun Mbah Yai. Mange kulu wangsul tang Kalimantan, kulu pak dosakan manuk beo, sing paling larang regane, sing paling gede wujude, sing paling pinter segalane. Mbah Yai ngendika nopo, nah aku le nangis orang nangis si beo, orang nangis si beo sing mati orang. Dapri pun Mbah Yai, lu nah selama kiye si beo melu karo aku beone seneng tahlilan dela dela la ilaha illallah dela dela la ilaha illallah tapi bareng ditobrok kucing mati beone seketika mati orang ngucap tahlil ngucap keok keok. Kula kelingan kue nak nangis sembok kula nang alam dunia alila ila ilo tapi barang nyong mati masuk ditubruk malaikat Israel ora la ila lo tapi mau nine yura keok keok lah coba lah niki barokah kita seneng zikiran kue pengen selalu eling karo Gusti Allah perkara ati urusannya Allah ditata alon alon sementing zikir kita eling selalu karo Gusti Allah la ilaha il ora keok keok jadi kelingan seperti itu niku mbak ya ini ku luar biasa jadi apa-apa niku jelas pakai yang namanya ilmu zikir eling karo Gusti Allah sementing berusaha menungsakan dimana ngake ngayu perkara hasil urusan niku Gusti innallaha la yanzuru ila zuwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah tidak memandang wajah kita, Allah tidak memandang harta kita, Allah tidak memandang wajahku wajahmu, tidak memandang pasuranku pasuranmu, tidak memandang mukaku mukamu, tidak memandang raiku yura raimu lah raimu lah ninggi tidak memandang wa amwalikum harta kita walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah memandang apa qulubikum hati kulun jenengan wa a'malikum perjuangan kulun jenengan. Allahumma tadi KPKP jelas nganggo yang namanya ilmu cekelan karo ilmu lesan anak ilmune mulia tangan anak ilmune mulia sound system tanpa diimbangi ilmu ora dadi dolanan triple, dolanan bass tanpa ilmu, ora dadi mas sound system mulia, cekelan sosif karena ngerti ilmu nih yeah, gede na, gede long na, dan sebagainya echo nih tambahi, dan sebagainya tukang, ini nih, tukang ngintip-ngintip nih kamera tanpa ilmu, ora dadi gambarnya miring kabeh misalnya iya misalnya, nyong keton lemu misalnya kan anak ilmu nih ke perbicaranya tukang apa fotografer bensin di foto keton lemu ya kan keton gering miring dan sebagainya kan ada ilmunya semua hal ada ilmunya lare-lare ngaji anak ilmune nganti membedakan Muhammad dur karo Muhammad dar ya anak ilmune sing bener ana sing takon soal mas sing bener sih Muhammad dar apa Muhammad dur kula matur kabeh-kabeh bener nak cuma bedane nggone kudu tepat Muhammad dar ya tinggo Muhammad dur ya tinggo. Bedanya di mana? Kalau depannya ada kalimat inna atau ana, maka pakainya belakang Muhammad dar. Contohnya apa? Anak lagi adzan utamanya syahadat. Lagi adzan. Asyhadu anna anaan ada anak, ayah anak, ya. Ayah napa? Ayah anak. Ana, mulane Muhammad dar, orang Muhammadur. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Orang Muhammadur, nganggune Muhammadar. Ketika langkah ina atau ana, baru pakainya Muhammadur. Contohnya, la ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin. Pakainya Muhammadur, Rasulullah. Sadinggul wa'dil amin ana ilmune kabeh sekelan kelawan ilmu kabeh-kabeh ana ilmune man aradad dunya mulia nang dunya fa'alihi bil ilmi cekelan ilmu
faman man aradal akhirah ilmu faman aradahu maloro-loro tenyarat mulia fa'alihi bil ilmi cekelan karo ilmu Romo Kyai Muammar ZA. Beliau langlang jagat keliling seantero jagat dunia gara-gara apa? Lesan ana ilmune. Qul man dhalladhi ya'simukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmat wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Bayati yang ros mas dari yang ros ukuran biana ilmu nena dane ana bayati ana ros dan sebagainya nahawan jawabul jawab dan sebagainya kulo matur sing ros lari-lari belajar nada inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Misal dari adzan, adzan ada yang sama bisa nak. Allahu akbar Allahu akbar. Nadanya sama. Tarhim nadanya sama mecit teng langgan mecit teng paringin sari assalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin ya tapi teng riki sing adzan sing tarhiman kan Syekh Romo Kyai Haji Toshiba. Elektronik sih. Anggo tip Romo Kyai Haji Toshiba. Sing oli genjere ya wong Jepang, sing jebule malaikat mudul, oh jebule sing terepan nunggu tip. Iya iya. Tapi sekarang dah yang di paringin sari sing tarhim anak-anak kita sing pada khatam Quran dan subuh anak-anak kita sing pada khatam Quran Allahumma cekelan ilmu apapun jelas cekelan kelawan ain ilmu sampai anak kecil dundang maring istana negara ketemu Pak Jokowi ketika wingi pitulasan sapa bu jenenge ben ibune bapal farel maring nyong rapal maring farel apal maring farel apal maring kiai nur apal lenja lagu ini kabriwe iya kabriwe Dajjal, yang ngarep cosplay tadi Farel. Kiai milenial lho. Wong kong ini kok dibanding-banding ke saing-saing ke yuk mesti Nyoyo ora beda karo Farel suarane kok. Kelangan iso niki wis kelangan kembian hangat son iman iman lara rasane ati mulalah
gawe cekelan ilmu. Apapun itu agama ilmune, budaya ilmune, ana semua hal jelas cekelan kelawan ilmu. Mulia nang dunia berkai lare-lare waringin sari, padanya kelikuran wujude ilmu tinggalane Kanjeng Nabi, wujude Al-Qur'an. Allahumma kabeh ana ilmune. Ngantek wayang cekelan ilmu. Suara gede. Saya bukan anak dalang, tapi kulo seneng karo wayang. Mulane niku kulo belajar suara gede. Ketone cilik, tapi kan kudu bisa dalang ya suarane kudu gede priwe carane. Iyo Bratasena, iyo Gajahsena, iyo Jagal Bilawa, iyo Pudhut Pujogiri. Ya. Mana ilmune suara gede? Iyo Bratasena, iyo Gajahsena, iyo Jagal Bilawa, iyo Pudhut Pujogiri. Kulo seneng nek suara gede ketemu wayang lenceh. Kakang jenenge Rimbo, adine jenenge Arimbi. Arimbi nggo dibojo Werkudara dan duwe anak jenenge Gaprot Kaca. Gue ditakoni wong jaman perawan takoni kakange. Ilah dalah. Ilah. Bojling bojling Partoko glablis laknat lagune yap yap. Ilah. Sapa meneh kaya sapi ni. Angel-angel ngoya sapi. Adikku di Arimbi. Wayang gede ketemu wayang wadon tur lenceh. Angel lho, Bu. Wah. Arimbi. Wayange lenceh. Kang Mas. Mwah. Wong wadon ya ana kalane lenceh. Ning ajalen-jalen jembok dile dalam meteng. Arimbi, Kakang. Tak sawang-sawang telung dina kowe mrengut. Kepengin apa? Skincare. Waduh ngerti skincare ya. Scarlet. Kepengin apa, Nduk? Kepengin apa? Orang Kakang ora pengen apa-apa. Ora sagoro omongmu ngucap kaya ngono tapi mripatmu keton yen kowe goro. Kakang, iki kowe kepengin apa? Mikir apa lho kok merengut telung dina? Kakang. Yang nek iki jan cepet meteng nyong ya kowe. Mikir apa, Nduk? Aku ora mikir apa-apa. Lah kok meneng-meneng telung dina? Aku mungkah. Iya. Aku lagi bingung. Bingung apa, Nduk? Mikiri ngimpi, Kangkang. Impen dipikir. Iso, Kangkang. Kang mongko ngimpi dibagi telu. Titiyoni, gondoyoni, pospotat. Jemengkwe ngimpi apa? Apa ngimpi ono artine? Ono. Umpomo, Kangkang. Umpomo. Ono wong ngimpi kok nemu bayi. Kwe gede cilik nemoni rezeki sing gede. Umpama ana wong ngimpi adus banyu butek bakal kecemplung maring barang sing angel mentase ruwet permasalahane. Ngono Kakang. Iya. Kowe ngimpi apa? Kakang. Iya. Aku ngimpi. Ngimpi apa? Ning aku isin. Rosa isin. Kowe ngimpi apa? Kakang. Iya. Aku ngimpi, iya ngimpi apa? Ngimpi dicokol tula. Ngimpi dicokol tula. Iso Kakang. Nek jere masyarakat Waringin Sari wong kowe kuwi prawan ngimpi kok cokot ulut gede cilik atau pereke kowe bakal nemu jodoh. Apa ngono Kakang? Iya. Gumantung ulane kepriwe. Apa beda-beda? Ya beda-beda. Umpama Kakang. Iya. Ula sing nyokot aku ulane gede. Ula sing nyokot kok ulane gede? Iya Kakang. Kowe bakal diboyong wong lanang sing sugih bandra dunyane. Apa ngono? Iya. Umpama aku cokot ula ulane cendrek. Kowe ngimpi saka dule ulane cendhek. Iso Kakang. Kowe bakal diboyong karo wong lanang sing ora pati sugih biasa bae. Ngono Kakang. Iya.
umpamaku ngimpi kurugan duit. Ya Allah, wong anti tiang be meleot nyawang nyong. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi cokotula ulane kodawa, Kangkang. Kowe ngimpi cokotula ulane dawa. Iso, Kangkang. Kowe diboyong wong lanang sing dawa nalare, wong lanang sing gedhe tirakate gentur tabane. Ngono, Kangkang. Iya. Kowe ngimpi apa? Cokotula ulane kebriwe, ulane kok cilik. Cendrek cilik. Angel banget ya. Cendek cilik, waduh, repot. Kowe riwe Kakang, kowe diboyong wong lanang sing gembeng nyambut gawe. Apa ngono? Iya, gaweane mung turu tok. Esuk turu, awan turu, wengi turu, tangi turu nyekel HP ngunggah status WA, semua akan indah pada waktunya. Pret. Nungsing jam tulu esok pada maring pasar nggak mau gudung gendok di rewangi ya. Pengen berubah rezeki mung turu-turu udah kepengen esok ki. Dah iya. Kowe ngimpi cakap dulu ulamu ke ulamu. Ulane ke priwe. Ulane ke priwe. Kakang. Iya. Aku ngimpi cakap dulu. Ulane gede. Dawa. Tur mandi wisane ampuh Kakang. Tur ngelibet. Ulane gede towo yo upase mandi turun glibet. Iso Kangkang, kowe bakal diboyong karo wong lanang sing bocah senenge blangkonan tur mandan gondrong. Asale Kang Cilacap. Umpama, ini kan kape ana ilmune, kape-kape kecekel ilmune. Antek mriyang be ana ilmune. Mau kula matur, apa Bu? Siji mriyang gara-gara omonge dhewek. Loro prilakune dhewek. Buktine wong mriyang gara-gara prilakune dhewek. Siji mangan nang jero kamar. Kowe marahi mriyang ora ana tambane. Mriyang mangan nang jero kamar, kebiasaan ini menyebabkan mriyang sing angel tambane. Nomor loro, ibu bapak, Bu. Ibu nek godhog banyu karo apa? Kalih napa? Panci nggih, panci. Iki misale panci. Panci tori banyu sor, didelan nang dhuwur kompor. Ceklek umeb banyune nang panci. Sing setengah didelat nang tremos utawane teng gelas. Gelase sugene kopi karo gula klunteng-klunteng-klunteng delah nang ngarep manu cekel cek bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, serasa bikinan istri. Istrinya siapa? Iza, kembali ke pengajian laptop mana? Enten. Ibu nek godhog banyu karo tremos, utawane karo ceret, jenengan kok godhog banyu karo niku, setengah niku ditelateng tremos, kemudian ditelamane ndur kompor kan sing setengah jor-joran adem lama-lama adem. Ibu nek kepengin banyu panas maning aja sing temu mang kompor dipanasi maning. Kowe kebiasaan kowe mare mriyang ora mari-mari. Oong si grobolo kang tumingal. Ibu godhog banyu karo panci, didelan dhuwur kompor gletak sing separo tinggo delat remus utawa dadek nang wedang, sing separo didelan nang dhuwur panci. Ibu nek pengen banyu panas maning nek bisa sing mateng didelat teng teko untuk ngunjuk. Lah sing pengen banyu panas godhog sing mentah, godhog dadek nang banyu panas aja sing wis mateng digodhog maning. Kue marai penyakit ora mari-mari, mriyang ora ilang-ilang. Buktine wis adem panas maning, adem panas maning, adem panas maning. Bisa dipahami sayang? Bisa. Yeah. Darah ini kudu dingerteni. Sepele tapi akibatnya luar biasa. Wis adem panas maning. Berarti mriyang ora mari-mari, mriyangi betah nang awakku lu jeneng. Wis mari panas maning. Wis mari panas maning niku maksudnya kaya niku. Sepele Bu, tapi niki kudu dingerteni wong jenenge ilmu. Lah kula matur ke ilmu, keilmuan kula matur kabeh. Nah, mali. Pedang. Ketika wayah maghrib tutup
lawang. Ketika waya maghrib tutup lawangnya. Mulanya kan wong mien kadang-kadang ngendika, kue maghrib-maghrib carakannya apa bu? Sendek kalah apa? Nggih leres? Ya sendek kalah. Kue ditutup lawangnya, tutup jendelane. Itu bukan napa? Kue maknane anak. Ketika waya maghrib, kue jim setan pada teka. Terutama anak jin sing goda bayi karo bebojoan. Namanya jin Ummu Sibyan. Ummu Sibyan kue teka maring umah kulon jenengan lewat sela-sela ninggaru. Ketika lawang ora ditutup plong-plongan waya maghrib, jendela ora ditutup plong-plongan, Ummu Sibyan masuk. Lantaran nih siji pakaian sing geletakan, pakaian terus nganggo gari ber padahal ya pakune ana, hangere ana, tempat baju juga ada. Kok senenge bar nang sofa ber, nang kipas angin ber, nang TV ber, nang sirai bojo ber. Umpama lan niku sing barang-barang niku ke Ummu Sibyan nempel maring baju kulon jenengan tinggo, berarti setane jine kuwi mau teng awak kulon jenengan. Nomor loro, banyu ketika waya maghrib ora ditutupi mbuh kuwi ceret, mbuh kuwi panci sing banyune mateng, mbuh kuwi gelas sing ana banyune, mulane banyu ketika ora ditutupi enggal-enggal diunjuk aja nganti ora. Alhamdulillah. Contoh Bu, contoh. Iya. Lah, kuwi nempel. Ummu Sibyan mlebu omah siji nggoda bayi. Bayi ora iso ngomong apa-apa. Lha ning ketika bayi ketika weruh setan siji nangis kejer, loro tatapan kosong. Bayi karena ora iso ngomong apa-apa, nek kulo jenengan bisa ngomong setan. Bayi ora iso, mulane bisane siji nangis kejer, loro apa? Tatapan kosong deleng dhuwur bae. Karena apa? Ana digoda karo jin. Bayi kuwi gampang banget digoda, Bu. Terutama bayi nang jero weteng. Mulane kulo matur dari awal ketika napa tadi? Mbak hamil, istri-istri hamil dikandani aja ngene depan ngene wong. Karena apa? Wong seben lawang seben tempat duwe setan dewek ana sing goda dewek. Mulane niki kudu ngati-ati nang jero weteng, iki gampang banget digoda karo jin. Bayi digoda karo jin gampang banget. Bayi tatapan kosong utawane nangis kecer ora ana mandeg man dege kan dak ana kaya niku kan digoda, diantaranya digoda karo setan. Nomor loro, Ummu Sibyan goda bebojoan nempel maring mripate suami istri. Digawe wong lanang ora demen karo sing wadon ora cinta karo sing lanang, digawe rumput tetangga lebih hijau. Cara gampangan iki arane jin pelakor. Cuma bahasa kerene ya Ummu Sibyan. Setan jin setan niku nggoda kula jenengan. Wayah maghrib bar maghrib ibune nyuwun karo Allah. Tadi seperti Mbah Yai contohkan nggih, Mbah Yai Latif misalnya tadi ketika tawasul sedurung ibune ndonga tawasul disit. Dadi anak soleh-soleh carane telung perkara. Siji ndonga, ndongakna anak. Loro aja ndonga elek, aja ngomong elek maring anak. Telu aja banding-bandingna anak. Siji ndonga sing apik. Bar maghrib ibune nyuwun karo Allah tawasul rim. Kenapa kok nganggo tawasul? Rumusnya adalah bisa jadi kita bukan orang yang selalu dekat dengan Allah, mulane kudu duwe wong jero. Sopo kuwi? Orang-orang yang selalu dekat dengan Allah. Siapa itu? Kanjeng Rasul. Siapa itu? Syabda Qadir Jilani. Siapa itu? Wali-wali ni Gusti Allah, kekasih Gusti Allah. Kita nempel ngangguni ilmu tempel. Kita ketemu Pak Bupati orang bisa, ketemu Pak Wali Kota enggak bisa, harus punya orang dalam. Siapa? Misalnya Pak Camat, misalnya Pak Sekda, misalnya sinten lah niku kadis-kadis kepala dinas misalnya. Kita harus punya orang dalam. Sama kita dijabarkan Allah Tuhan ya kutu nempel orang dalam. Siapa? Rasulullah. Siapa? Syekh Abdul Qadir Jailani. Lantaran tawasul. Rumusnya adalah bisa jadi kita bukan orang yang selalu dekat dengan Allah, mulane kutu perkara wong sing selalu dekat dengan Gusti. Carane tawasul tadi Mbah ya contohkan. Hebat. Wis tawasul rampung nembe maring anak-anak. Ndonga ping pitu Fatihah. Fatihah. Ditembung, ya Allah, muga-muga anakku sapa. Persatu orang, persatu anak. Anaknya pitu, ya pitu ping pitu. Bocah pitu, Fatihah ping pitu. Berarti patang bulu sanga Fatihah. Syukur-syukur ping selikur. Syukur-syukur ping patang bulu ci. Ngendikan Mbah Ya Khalwani ping pitung bulu pitu. Ngendikan Mbah Ya Khalwani berjan ping pitung bulu pitu. Fatihah, ya Allah, muga-muga sapa anakku jenenge disebut anakku si Ulin.
Misal jadi bocah sing pinter, bocah sing alim, bocah sing bermanfaat maslahat dunia akhirat, bocah sing tambah gagah, tambah lemu. Ndang bocok Al-Fatihah, Fatihah, Fatihah ping pitu. Anak loro sapa Adit misale, anakku si Adit sapa Fatihah ping pitu ditembung. Anak wadon ya sapa misale Siti apa sapa Fatihah, Fatihah, Fatihah rampung ping patang bulu ci syukur su syukur. Endi anak-anak nakal bisa jadi nang bapak ibune ora tahu dikirimi Fatihah. Lah kula kan mantar karo Mbah Yai kula, Mbah Yai itu kan kepada anak-anak. Iya. Lah kula kan bojo pirung duwe, misale kula ngadepi bojo kula sing cerewet umpama. Pripun Mbah Yai? Kowe takon tak jawab nak, nggih Mbah Yai. Misale kowe ngadepi bojomu kok bojo cerewet, nggih Mbah Yai, ditirakati. Carane apa Mbah Yai? Besok kowe bojo, nggih Mbah Yai. Kowe kepengin kok bojomu aja cerewet di Fatihah. Carane pripun Mbah Yai? Carane kowe kudu romantis dhisik, nggih Mbah Yai. Romantis dhisik. Karo bojo, bubu bareng karo bojo, bojomu sesuai dengan tuntunan Rasulullah romantis kepada istri. Ngeten Mbah Yai, iya. Disawang wajahe ketika bubu bareng kuwi, ketika bubu bareng terus Mbah Yai cekel pipine sing wadon. Aduh, dengkule selesan dengkule ya. Pun Mbah Yai cekel pipine lus-lus bantuke. Aduh, kowe lemes besti kowe. Terus Mbah Yai ya di wong kowe seneng nembang ya ditembangi carane men romantis nggih misale mas-mas sing seneng nembang besok bojone jenengan ditembangi cekel pipine karo disanjung ugi sunahe Kanjeng Nabi romantis kepada istri membangun rumah tangga yang harmonis sunahe Kanjeng Nabi nderek Kanjeng Nabi apa lagu nih mas terserah bersyukur kepada Allah ku telah dipertemukan kekasih baik hati sepertimu. Baleni bersyukur kepada Allah ku telah dipertemukan kekasih baik hati sepertimu. Apapun adanya engkau ku rela dan menerima segenap jiwa ragaku untukmu. Sampai ajal menjemputku ku selalu menyayangmu, engkau tulang rusukku hingga di surganya Allah ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintaku dan menjadi lagune sing duwe bojo mau cekel pipine karo napa lagune wau bidadari cinta surga. Dari surga tuh lagune Uce bidadari surga. Lagune bedanya kelalene bidadari surga. Oke. Okay. Satu. Umpamane sing urung duwe bojo karo nelangsa ya ora apa-apalah. Karo tongrong nang serwit gedang meratapi nasib. Umpama lagunya apa ya? Lagunya kayak ketika yang dicintai bojo karo liyane. Umpama lagunya apa ya? Ngadane mas misalnya gulo wiku anu sapa-sapa lah dunyong misalnya ngadane sepiro iya. Sayang kisahku dengannya langsung hanya sekejap saja.
berbahagia. Dulu waktu aku masih bersama dia, dia yang aku cinta, dia yang aku puja. Misal bro, misal umpama. Nah, ada yang Quran bisa. Wa ma li ana amunul ladzi fatarani wa ilayhi dur. A'attakhidhu min dunihi alihan an yuridni rahman. In yuridni rahman min dunillahi tughni anni syafa'atuhum syai'an wa la yum. Inni idza lafi dhalalin mubin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Allahumma. Niki kula seneng nada niki mergane nada niki dibawakan oleh Asyikh Bandar Balila. Jenengan buka YouTube napa klik mawon nada Bayati Asyikh Bandar Balila. Balila bali ene 2 Balila. Asyikh Bandar Balila versi Bayati. Ya Allah nang ati adem. Dasare piyayi ning ganteng niku Syekh Bandar Balila. Masya Allah piyayi ning ganteng. Putih, ya Allah, irunge mbangir persis irung kula. Wonge gedhe dhuwur, umpamane kula wadon kula jan jatuh cinta kula. Nggih umpamane kula wadon kula jatuh cinta, wong nyatane wong wadon kuwi gampang suwargane, Nduk. Wong wadon gampang suwargane. Asalkan nang Waringin Sari cekelan telung perkara. Siji salat farduha, loro wasomat syahruha, telu wa ataat zaujaha. Secara ciri-cirine wong wadon ahli suwargo. Manggon suwargo mati wong wadon, suwargo mlebu kecekelewet pintu mana saja terserah wong wadon mau, asalkan nang Waringin Sari gandolan telung perkara. Siji salat farduha. Salat fardune mantep. Loro wasomat syahruha, puasa Ramadane mantep. Deling-eling ke dalam maning Ramadan maning. Rebata maning ya Bu ya. Ditakoni kapan bojo maning ya ketika badai ya. Ya pada kumpul keluarga masulin kapan bojo. Umur bata awane pengen takon kapan bojo be karepe. Merong bojo arep kondangan pira jane ngoten. Lah niku, dalamane arep badha maning, arep puasa maning. Siki napa? Mulut. Ke dalamane badha mulut. Gari apa maning? Jumat Awal, Jumat Akhir, Rajab, Sadran, puasa. Coba jebule ya waktu gelem ora gelem selalu bergulir. Waktu jam kae mau detik menit ora kena kita engken, ora kena kita hentikan ndak bisa. Satu detik pun tetap berlanjut. Inilah waktu. Mulane tidak terasa kita semakin tua, semakin tua, semakin tua, semakin tua. Umur ibu berapa sudah berapa nek umur Kanjeng Rasul kurang lebih 63 tahun. Umpama nek umur jenengan sekarang 70 tahun, hati-hati kurang 3 tahun maning berarti sampean. Umpama umur manusia sawak langka sing ngerti. Sing nomo ora kena sombong. Karena wong Mesir dawuh al maut kamislin narojil, yang namanya mati ibarat seperti pohon kelapa. Sing jatuh dari atas tidak harus yang kelapa tua. Inilah umur manusia, ora kumutu sing tua dulu ndak. Karena mati manusia, umur manusia seperti kelapa. Yang jatuh dari atas dia harus yang tua dulu, tidak harus yang kering dulu ndak. Kadangkala beluluk jatuh banyak. Cengker jatuh banyak.
dagane jatuh banyak, kadang tiba sak wit-wite ambruk. Inilah manusia, tidak ada yang tahu kapan mati kita. Mati manusia umur ke langkah sing ngerti. Kadang kala wong nyatani nyawa kue siji lantaran mati sewu. Mati ora kudu mriyang. Ketibanan pulpen mati akeh contone. Ketibanan pulpen setrek. Pulpen kok setrek jajal ora. Ya Allah, nggih. Inilah manusia langkah sing paham, langkah sing tau. Mulane kenang apa Allah tidak mengabarkan kapan mati kita ben kita itu tidak takut. Dan kita itu selalu berani untuk selalu menghadapi ajal kita. Mulanya tidak diberi kapan mati kita. Nek kita diberitahu kapan mati kita, kita takut. Aduh, anaknya nyong masih cilik, nyong urung bojo. Misalnya umpama, kok nyong mati akan banyak sekali ketakutan. Mulanya barokah kita tidak diberi kapan mati kita. Dan kita selalu siap, selalu taat kepada Allah. Mengumpulkan amal-amal kita. Berjumpa dengan Allah dengan kalimat La ilaha illallah yakhruju minad dunya illa bil iman. Jangan berani mati meninggalkan waringin sari illa kecuali mati kita yang membawa iman Islam bakal husnul khatimah. Allahumma ya rabbal wis bojone diparingi sing romantis pripun Mbah Yai gari dicekel lambene jeg. Terus Mbah Yai ditembung ya Allah muga-muga bojoku sing manut aja cerewet aja kaya radio bodol. Diwacakna Fatihah ping pira ping pira ping pitu Fatihah. Kulo kan antisipasi Mbah Yai misale pitu kasih cerewet baik ya diwacakna Yasin. Berarti anu saking bandele kuwi cerewet turan anak rambung-rambunge ngaten. Fatihah. Tidak ada anak yang sukses tanpa orang tua. Siji, doakan kebaikan. Nomor dua, hindari kata-kata kasar. Jangan sampai kita melukai anak kita dengan kata-kata yang kurang pas. Diarani goblok, diarani lengop dan sebagainya. Goblok sia, musale, umpama dan sebagainya. Goblok, lengop, jangan. Saya hidup 22 tahun, belum pernah ibu saya, ibu kulo, ngandut kulo ngomong tangkuping gula, kata-kata kasar, goblok, ngawur, lengop, tidak pernah. Makanya ketika ada orang mengatakan kepada saya dengar kata-kata goblok, ngawur, napa? Lengop sebagainya. Kulo mandan nolak hati kulo karena ibu kulo sing ngelahirkan kulo berata ngomong kasar kali kulo. Oe sapa wane ngomong kasar karo nyong. Ibu kulo sing babarakan gula. Ramane kulo sing banting tulang jahit siang malam nguripi gula. Nang pondok mondok ramane gula. Siang malam jahit ramane gula berjuang. Cacat. Bapak kulo kan sambarane cacat. Jahit. Demi apa? Anaknya mulia. Demi apa? Mondok tuntas. Demi apa? Demi hebat anak-anaknya. Tidak ada anak yang sukses mulia tanpa priatine wong tua. Orang nana wong mulia tanpa priatine orang tua, apalagi seorang ibu. Ibuku berani ngomong kasar karo anak, anak terngiang-ngiang. Mula nenek anak kasar karo wong tua, aja nyalan anak ketok, ibune kepriwe. Karena nuwun sewu, anak cerita anak nyembelih biunge anak Cilacap ada dulu pernah geger. Gara-gara njaluk motor, ibu ini gulune digorok. Gara-gara apa? Njaluk motor. Orang mengatakan anaknya lengkap, anaknya goblok, kenapa biuku sembelih? Oke, salah, jelas salah membunuh, jelas salah, iya. Tapi ditelusuri dulu, nek ibu ini apik, anaknya mesti apik. Tapi nek ibune ora apik, bapak ketok sing apik, anake urung tentu apik. Jadi kita apapun jangan melihat satu sisi saja. Rumusnya adalah wong wadon larang regane apik orane bocah tergantung ibune. Kanjeng Nabi sing dawuh, wong wadon larang regane almar'atu imadul bilad, idza saluhat saluhal bilad, idza fasadat fasadal bilad. Nek wong wadon regane larang, mulane napa? Nuwun sewu, ketika ibune apik, anake jelas apik. Sing ngomong anak paling suwe ibu, ngandut anak ibu, nyusoni anak ibu, priatin gede ibu, sabare ibu daripada seorang ayah. Anak mula nenek anak nakal aja nyalana anaknya disit wong tua neng kebriwe. Nek ibu ne apik, anaknya mesti apik. Kulo ibu kulo matur tengku pengi kulo ulin goblok ulengok ndak pernah. Tidak pernah sekalipun umpamane bocah goblok temenan umpamane, tapi wong tua jangan sampai mengatakan anaknya dewek domong lungup domong goblok. Itu doa kepada anak. Lha niki apike anak tergantung wong tua. Nomor dua, lingkungan pergaulan.
siji wong tua jelas wong tua. Nomor loro adalah pergaulan. Niki hebate orang tua. Ada seseorang matur, Mas Ulin, kula niru jenengan apa? Seneng ziarah. Seneng ziarah syukur wali iki, wali Jawa, wali Madura, ziarah kabeh. Jos. Esinom seneng ziarah jempol. Sip. Tapi napa Mas Ulin? Kowe lunga atuh gawa duit betok. Sangu sangu. Maring Demak, maring Tuban gawa duit jelas gawa bis nyewa nyewa nganggo ragat ragat. Ibumu wis duwe duit apa urung? Kowe ketemu kiai ngana-ngana cucuk tangane, ibumu wis dicucuk tangane apa urung? Mulane kulo nek salaman lanak anak kita nyucuk tangane kulo tarik bukan karena kulo sombong, enggak. Ketika kulo mboten purun tangan disusuk mboten purun. Mboten purun, kulo wong bodoh, kulo wong kotor, cucuk tangane kulo merasa rendah diri. Kulo niki sinten nomor satu, nomor dua. Kowe nyucuk tangan gara-gara ndeleng gula, tapi nuwun sewu, ibumu sing lairaken kowe, sing mbabaraken kowe, berjuang antara hidup dan mati, gedhekna kowe, nyusoni kowe, rekasa nggo kowe, kencot nggo kowe, angel nggo kowe, wis tau disembah artine dipektene apa urung, wis tau dicucuk tangane apa urung, cucuk baduke apa urung, ora nana anak mulia tanpa dongane wong tua. Anak pengin sugih esih wong tua gampang. Waftahiyatahuma fa inna minha mamba'u rizq. Bukalah telapak tangan ibu karena di telapak tangan ibu ada yang namanya mamba'u rizq. Mula nenek mong duwe bojo pangapunten ibu kula dereng 100% percaya kula duwe bojo. Urung bisa mempercayakan. Ya mungkin urung percaya nyong duwe bojo urung percaya. Berarti nyong urung oleh bojo yang selama taun lah menawan. Karena nuwun sewu, karena kulo sering diceritani, kulo sering dijaluki curhatan, Mas Ulin. Kulo bingung, kulo niki abot karo bojo apa abot karo ibu? Wong lanang abot karo bojo, abot apa abot karo ibu? Karuan bener, duwite sing lanang ya duwite sing wadon, duwite sing wadon ya duwite sing wadon. Iya. Duite sing lanang, ya duite sing wadon. Duite sing wadon, ya duite sing wadon. Iya. Tapi seorang istri aja ngalang-ngalangi suami ketika awe duit maring ibune. Ya bu ya, betul ya. Seorang istri ayune kaya ngapa wong lanang aja gelem disetir nang sing wadon. Diana wong lanang disetir nang sing wadon, ya arif. Arif. Ana wong lanang disetir nang sing wadon. Wong wadon oke, kamu seorang istri iya, tapi tidak punya hak untuk ngalang-alangi seorang suami bekti karo seorang ibu-ibune dewek. Tidak ada hak wong wadon larang-larang seorang suami untuk maringi duit. Di sini artine seimbang. Karo bojo ya apik. Karo seorang ibu ya kudu apik. Swargane istri di tangan suami, tapi swargane suami tetep nang seorang ibu. Ribune ridho, ibune ridho swargo. Ibune keserida anak swarga. Bu kue swarga dunya, bu kue swarga akhirat. Anak pengen suki gampang. Waftahiyatahuma fa inna minha mamba urizik. Mula nenek kulo cur, kulo urung bojo tapi sing sami curhat mung padha duwe bojo kabeh, Bu. Kulo urung bojo iya, mula nek kulo kadang ngelap bingung lah, Mas nyong urung duwe bojo, alamat nyong jalan nyukur pengen cerita. Orang yang punya masalah mereka bisa jadi tidak butuh solusi, cuma kepengin critane dirongo kena. Wong duwe masalah, pusing masalahnya, mereka ingin bercerita, bukan berarti mereka minta solusi, tapi mung kepengin critane dirongokna dadi plong, sing nang pikir plong, nang ati plong, kepengin ngerongok dirungok, nah pengin punya teman cerita, teman curhat. Yo wis ngene cerita apa? Bojone kula pripun ya, Mas? Lah iya, kuwe mau. Ana istri kok ngalang-alangi bapak suami untuk aweh duit maring ibu. Bahkan sampai ada cerita sing cerita kali kula nganti ibune
utang, nembung utang karo anake dewek. Nah, kulon aku diutangi 100 nah nggo nempur nggo tuku beras. Seorang anak lanang dijaluki utang karo ibune dewek. Rasane kepriwe? Bocah sekolah ibune banting tulang biayani, bocah kuliah ibune banting tulang biayani, bocah lahir dilairna, bocah gede digedekna, susoni disusokna, dibelalai kelaparan, dibelalai yang rekasane, mulai naik anak wong wadon ngalang-ngalangi suami memberikan kebaikan pada ibunya. Apa-apaan mbak, bojomu gede utu mergane susumu, tapi mergane susune ibune. Bojomu gede mung terima beres, wong lanang gari gagae terima beres, mung tua sepet bayi di kloerna umbel di sedotan sebagainya ketika bayi, wong tua rekasa kumbareng gede arep angel karo wong tua. Mulane diparingi rumus, anak pengin duwe anak soleh-soleh gampang, biru aba akum tabirukum abna ukum. Nek kowe siki apik karo wong tua, besok anakmu apik karo kowe. Tapi nek hari ini kowe wani karo wong tua, bendu karo wong tua, angel karo wong tua, lah aja kaget besok anakmu bakal wani karo kowe, bakal bendu karo kowe, bakal angel karo kowe, mergane tanduranmu dewek sing angel sing benih bendu karo wong tua. Insyaallah barakah lare-lare ngaji khatam Quran luar biasa, calon-calon anak-anak kita anak yang saleh dan salihah. Ibune ya cak lalen donga Rabbi habli minas Allahumma. Bapak melu donga Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Allahumma donga sarang-sarang warisan saking Nabi Khidir alaihi salam. Nabi Khidir alaihis salam. Cemrulas. Ora masalah, mung urung duwe bojo iki langgeng sing ngenteni nang omah. Ora masalah, nyuruk. Iya nggih Mbah, iya nggih, urung duwe bojo iki langgeng sing ngenteni nang omah. Bali ya marani sapa? Marani ya badal guling. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Allahumma. Katra kitri. Sugih sapi, sugih pari. Allahumma katra gidri, sugih bebek, sugih meri. Nomor loro, Allahumma ubad-ubad, bisa nyandrang, bisa ngeliwat. Allahumma ubad-ubad, muga-muga pinaringan selamat. Dua ini saking Mbah Dalher watu congol, saking Nabi Khidir alaihi salam. Kula matur Mbah Yai, kula nyuwun ijazah, kula kan bocah nom. Bocah nom kan apa ya, kepenginane dhuwur, muluk-muluk. Biasa wong bocah nom. Kok pengen apa? Ya pengen napa mawon Mbah, ya wong kula mripate mripat yuyu. Maksude, lah nek ora apa kepengin, ora apa kepengin. Ruh wong nelangsa melu nelangsa. Ruh wong bunga kepengin melu bunga, ruh wong mangan kepengin. Iya. Jasi nom, pengin apa-apa. Kulo diparing ijazah sekedik. Nah, nek seneng karo apa-apa cekel. Cek. Tenang apa kowe? Motor Mbah Yai. Ya, sing pira? 250 cc. Cekel, cek. Solawati mbun Mbah Yai, terus maca donga niki. Napa Mbah Yai? Allahumma nular. Napa? Allahumma nular. Ruh mobil kayung apik Land Cruiser sing regane 2,5 miliar utawane Alphard sing regane 1,2 miliar utawane Pajero 650 juta apel temen yo. Kemudian Fortuner 550 juta cekel cek. Di solawati karo maca Allahumma nular. Allahumma nular. Allahumma nular. Seneng karo umah, cek Allahumma nular. Seneng karo kamera, cek Allahumma nular. Seneng karo kursi, cek Allahumma nular. Seneng karo perawan? Ya masa cak-cak-cak lah. Ya jadela-dela cak-cak-cak yang donga. Wa minal layli fatahan jantingina miladalla
ربك عزا أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Berdoa di malam hari, karena doa di malam hari dongane lebih mantep, cepet dikabul, dijabah karo Gusti Allahumma. Cinta, seneng, titik puncaknya cinta adalah ketika diam bertemu tapi selalu nyebut namanya di setiap malamnya, di setiap sholatnya disebut-sebut. Karena cinta butuh pengorbanan, karena cinta sebut-sebut jenenge. Misalnya kayak film Sidul anak sekolahan. Sapa kayak super supiroplete sama jenenge? Mandra. Seneng. Sapa pacarnya jenenge? Munaroh. Iya Munaroh. Kan disebut-sebut. Lah HP Mandra ora HP-an. Nulis ora bisa. Tapi seneng karo seseorang itu Munaroh. Ku berbicarane, ya kelekaran karo nyawang langit. Oh Munaroh. Nah. Oh Munaroh, cinta seperti kencing di dalam kolam renang. Maksudnya wujudnya ora keton tapi angete kerasa terus. Iya, yeah. Seperti itu ya. Cinta inilah cinta, sebut namanya. Kita cinta Rasulullah, fotone ora nana, gambare tidak ada, patungnya apalagi. Tapi kita rindu sama Kanjeng Rasul. Caranya adalah sebut-sebut namanya Rasulullah, sebut-sebut caranya namanya Kanjeng Rasul dengan syarat seneng solawatan. Allahumma ya Rabbal. Dadi kabeh-kabeh ana ilmune, muga-muga kita paringi ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang maslahat, anak-anak soleh-solehah, keluarga sakinah, mawaddah, rahmah, barokah. Amin. Allahumma bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kepada pembawa acara Pranoto Coro untuk memberikan waktunya kepada Mbah Yai. Mbah Yai sinten Mas, ngapunten saking panitia, dari panitia. Mbah Yai siapa? Mbah Yai Muhsin apa? Nggih. Ngersanipun guru kula Romo Kiai Haji Muhsin untuk pinarak pepanggungan Mbah Yai, pinarak mriku, mriki-mriki kula suwun dengan hormat untuk pinarak wonten ing sasana menika. Wedal mangenan Mbah Yai kula aturaken sakabipun. Monggo Mbah Yai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biridhaillahi wa bisyafa'ati Rasulillah wa bi karamati Sultanil Awliya Syekh Abdul Qadir Jailani wa bi barakatil masyayikh Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad wa sallim maridallahu tabaraka wa ta'ala 'an kulli ashabi rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Alhamdulillahirrabbilalamin. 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 Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat
wa tarfa'una biha indaka ala darujat wa tuballighuna biha aqshal ghayati min jami'il ghairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka taubata wal inabata wal istiqamata ala syari'atil ghurri wa tariqatil bayda. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wa salamata min kulli ismi wal ghanimata min kulli birri wal fawza bil jannah wan najata minan nar wal afa indal hisab. Allahumma ja'al awladana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alhum min ahlil fasad wa ahlil tawir. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiatan fil jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fi rizkina wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alayna syakaratil maut wa najata minan nar wal afa indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadi wa alihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.